Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken wilujeng dalu. Sugeng pepanggihan kalian ketoprak Slometan ingkang dipun paragakaken para perangkat desa ugi BPD Desa Kedungsari. Kepareng dalu menika badhe mbabar criyos Mandrayuda Balela. Para paraga ingkang gesangaken criyos ing dalu menika Kanjeng Ratu Bendoro Sari dening Ibu Amini Bendahara Desa, Patih tumandang gawe dening Bapak Sultan Budiono utawi Pak Carik, Patih tumandang arta katindakaken dening Bapak Suraja utawi Bapak Kasun Krajan, Adipati Mandrayuda dening Bapak Muhammad Alamudi utawi Bapak Kepala Desa Kedungsari. Nima Suci Triningsih kapatah minangka Putri Sari Peni, Putri Sari Arum dening Nimas Hastuti Ningrum Purbandini, wondene tumenggung Nala Jati katindakaken dening Bapak Sukiman utawi Pak Wo Gandek, wondene tumenggung Nala Jalu katindakaken dening Bapak Yudi Amin utawi Bapak Kepala BPD, Bapak Pipit Hartono ing dalu menika kapatah minangka Rangga Lodong, Rangga Toples katindakaken dening Bapak Mujianto, wondene Abdi Ratu dening Bapak Mualim, wondene prajurit nggih menika Bapak Sutomo utawi Pak RW. Ing dalu menika minangka dagelan nggih menika aja gemah dening Bapak Muzaini, aja dumeh dening Bapak Jatmiko lan Jahawos nggih menika Bapak Teguh Sampurno, wondene sutradara nggih menika Bapak Muhammad Alamudi, penulis naskah lan pengeprak katindakaken dening Seto Utara, wondene penata iringan dening Ki Parwito. Ing dalu punika kairing Swarawati cacah 3 sekawan ngapunten. Nggih menika Nyi Saenah, Nyi Purwanti, Nyi Mirna, tuwin Nyi Damisih. Mawi penari utawi dayang-dayang nggih menika cacah sekawan, Nyi Leni, Nyi Linda, Nyi Susi, Nyi Ria, tuwin Nyi Kotim. Ing dalu menika kasungkuyung dening Mekarsari Audio ugi Bathike Seto. Para pamirsa kakung semawana puntri ingkang dahat kinurmatan, kados pundi to babare crita Mandrayuda Balela? Kula minangka pamiyawara ngaturaken
Sugeng hamirsani ngantos titi purna. Nuwun kala nuwun. Cek. Loh, Kanjeng Ratu kok majeng mriku? Loh, inggih Gusti Ratu. Lali aku. Halo penonton. Kakang Patih. Kakang Patih tumandang gawe. Piye kabar lan tugasmu Kakang Patih? Punten dalem Gusti Ratu. Ngaturaken sembah sungkem mugi kunjuk. Kabar kula sak keluarga ugi pakaryan wonten ing kepatihan sak menika sampun beres. Oh ya mangkono Kakang Patih. Kakang Patih tumandang arto. Kakang Patih. Kakang Patih. Nuwun sewu. Nyuwun sewu, boten pireng pangapunten. Kepriye kabar lan tugasmu? Apa ya wis rampung Kakang Patih? Ngapunten uga saderengipun. Kabar lan kawusanan ana ing kepatihan sami sehat walafiat Kanjeng Ratu. Pagawean nggih sampun sami rampung. Oh ya mangkono ya Kakang Patih. Kowe nduk putriku sak kloron sing ayu-ayu dhewe sak negara Manggalasari. Piye kabarmu nduk cah ayu? Punten dalem sewu Ibu Ratu. Kabar kula wilujeng sae. Tugas kula nggih sampun rampung lan boten nguciwakne. Oh ya mangkono. Putriku sijine? Boten dalu Ibu Ratu. Pakaryan kula saking Taman Sari niku pun rampung sedanten. Bukti kula atur. Ah, iya nduk putriku wis tak tampa pengabdianmu. Ewa sakmono ibu ya ndongaake. Muga putriku iki ndang oleh jodoh. Amin. Amarga wis wayahe omah-omah. Kakang Patih tumandang gawe. Kasinggihan dawuh Gusti Ratu. Pikiranku kok rasa ora kepenak. Ana sing kurang pas Kakang Patih. Wis 3 candra iku Raden Adipati Losari ora nate sowan ana ing Paseban Agung. Ana apa ya Kakang Patih? Ngaturaken sungkem bekti. Mbok bilih wonten ing kadipaten sakmenika tasik kathah pendamelan Gusti Ratu. Kakang Patih tumandang arta? Piye? Semeloke ngatur Kanjeng Ratu. Nuwun sewu saderengipun miturut kabar saking Mbok Bakul Sinambiwara Adipati Losari menika nyusun pasukan ajeng Balilo Kanjeng Ratu. Oh ya mangkono. Apa? Balelo Kakang Patih.
Adipati, Piye Kakang Abadi? seliramu kok ngendikan kaya ngono apa ya wis ana buktine? Soal bukti kuwi ya wis akeh. Aku dhewe wis ndeleng karo mripatku dhewe ana ing Kadipaten Losari. Adipati Losari kuwi ngumpulno pawongan ana ing sisih kidul padha nggawa gaman, pecok lan sapanunggalane. Lan ing sisih lor ngumpulake kanoman sing digladi olah kanuragan. Iku dasare kanggo aku mungguing Adipati Losari api balilo. Ngene lho Adipati. Jenenge pimpinan ngumpulne kawula niki rak ya becik to mestine. Saiki seliramu aja kok gampang percaya karo kabar sing urung jelas. Iku iso uga kabar palsu. Hoax. Mangkono aja kok gampang percaya. Nanging Kakang Patih, munggo kowe wis ganep karo itunganku lan telik sandiku ya wis padha ndeleng ana ing Kadipaten Losari, Kakang Patih. Lak ben Kuwi lak miturut sampeyan karo Tupara Tumenggung. Aja sik kok padha gontok-gontokan. Aku ora ngerti. Apa ya maksude iki, Nduk? Coba terangno, Nduk, anakku cah loro. Punten dalem sewu Ibu Ratu. Saking pamanggih kula, leres ature paman Patih tumandang gawe. Inggih menika teng Kadipaten Losari tasik wonten pakaryan sing dereng rampung. Punten dalem sewu Ibu Ratu, menawi saking Mbak Yu Saripani niki kelintu sedanten. Wong 3 wulan Adipati mboten nate sowan tenggene Pasemban niki kok diarani ora balelo. Iki jenenge ya wong ngeyel, wong ora ngerti aturan. Mboten ngono kok. Lho, sik to dhisik. Aja gampang percaya kalih ature paman Patih tumandang arta. Lho ya ora ngono to Mbak Yu, wong jelas-jelas wis ana buktine. Wis jelas-jelas tumandang paman Patih niku sahabat dipercaya. Mboten ngoten paman Patih. iya jelas to Kanjeng Putri. Yo kene. Wis. Kakang Patih tumandang arta. Ngenai bab iki wis tak pasrahke marang Kakang Patih Masa Borong ndang rampungno masalah iki Kakang Patih. Nuwun inggih Kanjeng Ratu. Menawi ngaten kula nyuwun pamit rumiyin Kanjeng Ratu. Balik lagi. Balik. Sik. Kok bali maneh iki ning apa Adipati? Ana sing keri. Nyuwun pamit Kanjeng Ratu. Balene yo. Punten dalem Kanjeng Ratu. Enten barang sing kecer kok mboten ketinggal. Hei penonton. Lah wong dipamiti bolak-balik ora rumangsa ki piye to? Oh, sampean rong tak paringi sangu Kakang. Coba Nggih, Kanjeng Ratu. gawekno surat SPPD kanggo perjalanan dinas. Kuwi nek gak disangoni mbulet terus. Nggih, Ibu Ratu. Gorene Mbak Yu tak delekno ya. Ini paman Patih. Ya, sangune ya. Separuh aku lo ya. Loh, kok separuh kono ki Wis tok piye? gampang paman. Bagianku iki. Wis, ya wis ngono. Wis, mudhun-mudhun. Ayo. Ayo, Gong. Iki piye? Kok gak gelem mudhun?
Wis, iki kabeh wis tak gawa. Wis, ndang ayo. Kok selak ngebat. Beres-beres, iki wis tak gawa. Ayo. Monggo. Selendang jeblok. Punten dalem Gusti Ratu. Oh nggih. Perasaan kula kok mboten kepenak. Gelagate niki kok wonten yang mboten beres. Keparenga dalem nyusul Adipatih Tumandang Arta. Iya Kakang Patih, iki mau Purba sisane wis tak pasrahke marang Kakang Patih Tumandang Arta. Ya moga-moga ndang ditututi ben oleh masalah sing apik Kakang. Nggo. Dalem nyuwun pamit Kanjeng Ratu. Nggih. Napa? Wis Nduk, wis saiki awake dhewe wis kesel. Ayo padha istirahat leren ana ing kaputren ya Nduk. Mergo wis dalu, idekake masalah yang sing durung diselesaikno. Ayo Nduk ya padha ning nguri. Nggih, monggo. Jangkaurini Mas Cingke sao Mengko tak Gones Raden Nono. Langsung. Ah, Gung. Rene Gung. Sukses Gung. Sukses Gung. Kemat Gung. Miku mati Gung. Mosok. Cek. Sukses Gung penggaweane awake dhewe sukses Gung. Oke. Sawise aku ana ing Pasewakan Agung dadi derdah antarane Patih Tumandang gawe karo aku. Saiki piye Gung? Monggo kula sumanggaaken Gusti Patih. Ya wis Gung. Saiki ontapna wadyabala ayung luruk ana ing Losari. Kepriye? Monggo kula sumanggaaken Gusti Patih. Sing penting Oh, nek soal sangu konggone Bunda Ratu mang cukup. Sing penting beres, ya. oke. Lah sing sine piye? Itu. Oke. Wes ngene. Saiki ana 200 dhisik dumen wong loro piye? Ya kok mbur sakmene iki cukup to ora? Oh, kurang. Ya wis, tak tambahi 200 meneh. Nah. 200 meneh. Lah aku ora duman. 200, 300, 600. Ya paro ding mesine. Oh ngono ya. Ya wis gampang. Saiki ngene, Gung. Kedadian iki wis dumadi ya. Ayo dandang diunekno kuntul, kuntul diunekno dandang. Ayo direkayasa. Mergo apa? Adipati Losari ngono wonge angel ra kaprah. Saben ana proyek medun
patih ra tau dibagi. Ngerti? Oke. Monggo Gusti. Mulane ya sing waspada sing ati-ati. Ontapno Wadyabala senopati gawa kabeh prajuritem. Wis ayo ngluruk ana ing Losari. Monggo kula suwanggaken Gusti. Piye? Saiki wis terang terwaca. Jebul kaya ngono mang kelakuane patih duit. Terusno lakumu. Bakal tak tungkol. Aku jeneng Bayi wingi sore rong pupuk, upak pusre wis dolanan nang tuwa. Terusno nek mlayu. Tekan ngendi bakal tak tutupi. Ayo kok. Aku digoda kok. Piye. Lapat. Patih Tumbang Arta iku nduk playune biyanter, Gong. Mengke Gong, piye Gong? Ya tenanan Gusti. Mengkis. Piye melayu apa ndelik, Gong? Melayu wae Gusti. Melayu ayo. Ya wis, Gong. Alah, sampe kesel tenan nggoda di patih Tumbang Arta. Mbak iwak kesik tenan wis tuwek. Yo. Arepe ditekakno ndi? Saiki ketok sing gawe ala, sing kulino upek-upek bayi bening negara kejebule patih Tumbang Arta. Terusno lek. Bakal tak tutno sampe tekan ngendi wae.
ae. Iki piye to Pak Dalang? Ora matoh blas. Kok gak matoh blas? Aku kuwatir iki nang DP-ne ra dikehno ngono. Mandra Yudha metu iki gambelane mosok ngono iku. Iya no. Prawan ayo gong. Wes, Enak ta? cek suara ternyata yo ternyata yo ngongsrong tenan. Macul. Ambekan sih. Tuh macul Pak Dalang. Kakang Patih Nolojati. Piye kabar mulan pakaryanmu, Kakang? Sembah bukti Kanjeng Adipati. Kabar kula sak keluarga sehat mboten wonten napa-napa Kanjeng Adipati. Kaping kalih rakyat kula nggih ayem tentrem mboten enten napa-napa Kanjeng Adipati. Ora neng popo iki piye? Apa kurang mangan neng popo ngono to piye? Blas kan yang Mboten enten Laporan ki sing lengkap ngono lho. Mboten enten permasalahan napa-napa Kanjeng Adipati. Oh, berarti ora neng masalah apa-apa. Nggih Kanjeng Adipati. Ya syukur nek ngono. Lah bojomu kae loro kae piye ke? Apa ya kabeh kecukupan? Waduh, penonton. konangan gitu. Konangan iki mungkin. Rahasia dibuka-buka mungkin ndang kalih buwa mboten dibukane ning mantuk. Sana lho. Terus Kakang Nolojali. Piye kabar mulan pakaryanmu? Nyuwun sembah Kanjeng Adipati. Kabar kula lan keluarga kula sami wilujeng. Boten wonten rumita punapa-punapa Kanjeng Adipati. Iki urung duwe, ora kok urung payah. Kleru Pak Dalang. Urung payu. Mbok menawa enek prawan-prawan sing ayu gelem Kakang Nolojati iki ya. Iku wonge dhewe sing ngerti. Apa wis ngene aja celumetan wae. Kakang Nolojati. Sing pakaryanmu bedah rumah lan bantuan sosial kae ya wis beres kabeh. Sampun Gusti Adipati. Bantuan rumah, bantuan bansos sing pun kula bagi sedaya mboten enten sing kliwatan. Terus rondo-rondo sing sepuh-sepuh iku ya wis kok beresake ya. Rondo ingkang sepuh, ingkang nom sampun sedaya. Lah kok Gusti nom ki Adipati. piye to? Kok ndak rondo teles,
Aku ki gak bingung duwe anak buah kaya ngene iki. Engko dadi wenene rondo-rondo sing enom ngono iku. Lah sing nom nggih mboten nanten sing mados niku. Oh iya tapi aja nganggo bansos. Tapi nek nganggo duitmu dhewe ora masalah. Ya aja nginep, ditangkep Hansip. Linmas engko. Mboten Kanjeng Adipati. Lah iki ngene. Kae Kakang Nalajati, Nalajalu. Iki kak urung duwe bojo. Coba digolekke. Winginane niku kula kenalne nggih wayu nggih glowing jane. Heeh, terus. Lah tapi jawabane, lah kuwi kan tanggonmu Kanjeng Kang Amati. Kok lek mbok sisani sik, biasane ngono kaya awakmu iki. Nggih jane kula tapi meneng-meneng ngoten lho nggih kula. Lah Kakang Nalajalu ka ya gelem sisane Kakang Nalajati. Nek sisane Kakang Nalajati kula nggih mboten purun to Kanjeng Adipati. Oh. Lah kok gak gelem piye nek misale jere glowing kaya ngono ae. Lah dulure dhewe terus pundi to Kanjeng Adipati? Mungkin lah ketemu terus lah mboten penak. Ngono ya. Nggih. Oh, ya wis, ra dadi ngopo. Terus ngene Kakang Nalajalu. Iki winginane ana penewu sing sowan marang aku. Sing sisih wetan kono lho. Jerene ratane mbok ukur tok ora mbok bangun ki masalahe ana masalah apa iki? Coba ndek diterangke. Ngapunten Kanjeng Adipati. Radosan ing tanah wetan mriku kula ukuri niku nggih badine kula bangun. Tapi nggih dereng kula bangun, tapi lambat laun tetep kula bangun Kanjeng Adipati. Kula pun bangun ratan sampai pojok kidul sampai pojok etan pun kula bangun. Seperti kados jalan usahatan ini pun kula bangun. Drainase pun kula bangun, jembatan-jembatan pun kula bangun. Sampai-sampai kula bangun niku sampai lali kalih kahanan kula Kanjeng Adipati. Nek kula niki dereng gadah gandengan. Balike ya mrono neh ae. Ngene lho, atine dikendelne to. Dadi aja kok minder sik. Kaya ketoprakan dalu iki sampean kendho sik ora pede ya ora dadi kok. Lak ngono padalang. Nyuwun sewu Kanjeng Adipati. Kula nggih nyuwun solusine panjenengan terus pundi? Ya nek aku dhewe ya bingung, bojoku ya mung siji. Ora wani tambah neh. Iki Kakang Nalajalu iki sing tambah Nalajati iki sing tambah terus. Ha iki kudune ya sing golekne Kakang Nalajati. Ngene lho Kakang, aja kok di pek dhewe kabeh kok ape mbok ratani dhewe iki piye? Digolekne to dulure. Jane nggih kula golekne tapi ketingale milih-milih kok. Milih-milih apa minder? Cari dong cari kae minderan lho. Tak golekne dosen wayu. Ya ora gelem. Tak golekne sing cilik, cekli. Ya ora gelem. Tak kira ki golek sing dhuwur ngono. Delalah kok atine cilik. Lah aja teru sing kaya ngono kuwi Kakang Nalajalu. Golek Rondo Royal. Nggih. Ngapunten Kanjeng Adipati. Asline nggih mpun gadah calon ngoten niku nggih mun bergadah Kanjeng Adipati. Aku sing teko Adipati. Oh monggo. Monggo Kanjeng Patih. Pinarak disket. Monggo pinarak diskecake. Iki piro patih kok lunggure ngisor. Ya enenge ngene iki. Mosok sampean sing ning Patih medhayoh dibene Adipati Aku kok sing ning dilungguh kene. ngisor. Tapi nek aku ning kene katoke suwak. Kendiken. Katoke suwak iki wis suwak. Kok balik. Tanggel napa mboten Pak Cito? Pak. Ya Pak Yanto. Niki suwake.
Tumbas malih ngoten nggih. Wis gampang duit. Nggih. Piye Kok Kakang? lumaksana magita-gita? Wonten wigati napa Kanjeng Patih? Ngene lho Adipati. Tekaku mrene sepisan silaturahmi. Kapindhone Sik terus kowe nuruti. iki wis telung candra ora teka ana ing Paseban. Lah iki mau karo Adipatih tumandang Arta sliramu ki didakwa arep balela. Balela. Kok kados mekaten biyane Kakang Patih tumandang Arta dateng kula. Ngaketen Gusti Patih tumandang gawe. Kula sampun tigang pasowanan boten saged rawuh wonten ngarsane Kanjeng Ratu Bendoro Sari ing Manggala Sari mriku. Niku tasik kathah pakaryan sing lan jejibahan sing kedah kula rampungke. Iya, Adipati. Menika tumenggung kula kekalih menika saksinipun. Dados kula mbangun kadipaten niki kula rewangi rina lan wengi boten saged tilem. Bahkan kumpul kalih bojo niku jarang. Arang kading. Arang kading Pak Wo, mundak tuwek itu. Iya Adipati. Iki mau ana ing Paseban uga tak aturke ngono Gusti Ratu. Adipati, aku Oh. sing teko Adicap. Tumandang Arta teko. Monggo, monggo. Akan tumandang wae. Arta. Monggo, lenggah sing sekeca. Niki kok kadingaren panjenengan rawuh wonten Losari mriki. Biasane nek boten disukani arta ngriyen boten purun rawuh. Niki kok lumaksana magita-gita dugi wonten Losari mriki tanpa saderenge wonten pemberitahuan dumateng kadipaten. Terus boten wonten sangune kok nggih dugi mriki niku wonten wigati napa Kanjeng Patih? Ngene Mandra Yuda, Nggih. tekaku ing Kadipaten Losari kene sepisan aku kautus karo Kanjeng Ratu ing Manggalasari niti presa kahanan ana ing Kadipaten Losari. Ping pindhone aku kautus nanjake kenapa slirane wis telung candra ora sowan ana ing Kadipaten Losari. Nggih. Mekaten Kanjeng Patih. Saderengipun kula aturaken memang sampun tigang pasowanan Tumenggung. kula boten saged rawuh dhateng kraton Manggalasari sowan dhateng Ibu Ratu Bendoro Sari. Mengaten kula niki tasik kathah jejibahan lan pakaryan sing dereng saged kula rampungke. Ngene
ngene Adipati. Apa sing mbok aturna kuwi mau wis ora cocok karo kahanan ning saiki? Mboten cocoke pripun? Sawise aku niti prisa ana ing sajrone Kadipaten Losari kene, kasunyatane kawula alit padha crita yen nek Adipati ing Losari ape mbalilo. Buktine siji ngumpulna pawongan ing alas kidul, nggawa gaman, nggawa bendu, terus ngumpulna para kanoman digladi olah kanoragan. Iku menurut atiku iku ya ape mbalilo Adipati. Oh, dasare dadose ngoten niku. Ngaten Kanjeng Patih. Kula ngengken prajurit wonten alas kidul mrika beto pecok, beto gaman menika kangge nebang jati damel rehab rumah warga-warga sing boten mampu lan rumahipun boten layak huni. Lan kula ngempalake para kaneman wonten sisih lor menika kerja bakti bangun jalan sanes ulah kanuragan Gusti. Nanging Adipati, kuwi mau wis ora cocok, kabeh wis ora cocok. Awakmu kudu gelem tak sowanake ana ing Manggalasari. Sowan pripun? Ya kudu, masalahe awakmu wis ora padha karo sing mbok ucapne. Dadi tak anggap kowe mbalilo. Saiki kowe kudu gelem tak sowanake ana ing Manggalasari. Mboten. Masalahe kula mboten salah napa-napa Kanjeng. Dadose kula mboten perlu sowan ing Manggalasari. Mangke nek pun titi wancine kula rampung pendamelan kula sedayane, mangke kula sowan kiambak dhateng Manggalasari. Mandrayuda. Nggih. Nek kowe wis ora kena tak gawe becik, tak rujuk nganggo cara alus ora kena. Nggih. Aku wis nggawa pasukan sak gelar sapapan. Prajurit ing Manggalasari wis tak gawa kabeh. Lirane bakal tak rangket tak seret ana ing Kadipaten Manggalasari. Tak jabel bahasaku Kanjeng Kanjeng Patih. Saiki ngene, ora usah nglibatne para prajurit lan para warga. Ayo, nek sampean pengen meter kawi kadigdayan karo aku, ayo cukup wong loro ae. Tumenggong minggir. Reok. Kosek to lagi. Kok gak nggo prajurit? Nek liburan iso nulungi tangi dhewe wong tuwek. Kesakne. Hop, hop. Papan iki ora layak kanggo adu kadigdayan. Ayo, metu nang alun-alun. Ya wis, tanteni ning jaba. Sing sabar. Sing sabar. Sing sabar, ayo lunga. Aja keburu nafsu, aja diladeni. Wis dadi kaya ngono iki lakone Patih Tumbanangarta. Sing sabar.
usah digugu, sing sabar sliramu. Lah, Cek. Patih Tumandang Arta nika pun gatelne. Kula didakwa badhe mbalelo. Kula niki pun rina wengi mikirne masyarakat kula malah kula didakwa damel badhe mbalelo njungkeng kawibaning Kanjeng Bendoro Sari. Niki nek Mandra Yuda. Dintene ning jaba malah jengker. Naundun. ayo budi tak sembatani. Dangise tak gawa. Gok, bendera putok nonggo arep perang. Ayo, Gok. Patih Mandang Arta. Nek bener-bener iku sampean teh sing sugih. Ayo, budal. Ayo joget sik. Saurunge nyawer. Bejo penonton sing ora buyar. Iki duit sateken. Wis. Apa wis ora wani joget? Ambekane yang mengkono kene umur 25 dibanding lagi 4. Wis ngalah. Wis ngalah. Yo ngalah to. Ngaku ngalah ae lho. Kalah. Duite nak ditokno sak pira? Aja dibateni lho. Cek. Satu. Ayo. Karo andum. Penonton ayo joget. Wes oleh mundur. Mah. Stop. Duduk dulu nggih. Ngono marayo. Nanti saya akan bertemu panjenengan semua, nggih. Pinara, dados Wis. setunggal. Sing sabar. Rata-rata. Ya rata. Panggah rata. Pinara, ora sakroyotan, rasa rebutan. Duduk ya, adik-adik duduk. Kae. Padha entek ya. Piye Mandra Yuda? Maju. Sik mendek sik padalan. Iki wargaku ki mungkin heran. Selama iki Pak Lurah ora tau ngene iki kok. Joget barang yo iso. Oke. Sebabnya aku ki meneng-meneng yo latihan jane ngono. Cek. Tahun ngarep nah iki Ayo pinarak sih. Ya tahun ngarep yo mungkin luwih gempar lagi. tambah muda. Wis tak beres, tajak. Pinarak dhisik. Piye Mandra Yuda? Tumandang Arta piye? Wis oleh wong pira nek andun? Aduh. Aja dibateni lho. Aku ya bateni sakjane tapi ra iso dibateni.
Wes ayo lungguh sing apik. Lungguh sing Ayo. apik. Tambane. Alhamdulillah Pak Mudin melok sedekah. Nggih. Lungguh, lungguh. Kok sepuh iki sik? Si. Habis manis. Patih Tumandang Arto sing teng panggung lho. Panggung. Ini panggung bareng jalo. Panggung lho. Mah. Ada Mah. Joget sik. Jajane wis padha tek. Tumandang Arto. Panjake bagai lho. Waduh, karek 2000-an. Sindene. Sing tukang ngeprak lho. Karek 2000-an. Kuwi bagiane Kanjeng Ratu kuwi. Piye Tumandang Arto kok ora enek omongi? Wis entek, ngaku kalah. Ora muni. Yen tak telepon malah kok mateni. ayo mon. Bos katoke lho. Samboyo putra. Dindum sing rata.
samudra. Ayo Tumandang Arta. Wes ngaku kalah awakmu. Jane urung aku kalah. Lah kepiye? Aja alasan wae. Duit entek. Duit entek berarti kalah. Yo, kono Ngaku to? kono mike urip kene mike mati sampai sering. Oh. Wes ngene. Ya wes karepmu piye? Saiki ngene wae. Ayo padha sing rukun sing apik. Ngono. Ah, saiki Terus? wae. Damai ae ya. Sing penting Damene piye? Sik. damene ya koko tak Sing atur Kanjeng rukun, Ratu sing sing apik-apik. rukun. Wis Penting ngene. Sing penting aning pitunge sampean tak atur Kanjeng Ratu apik-apik wae. Ngono. Ngene ya. Lah terus? Saiki wis Piye, piye. saiki ayo padha sing guyub rukun, aja gontok-gontokan. Ayo nyawiji padha mbangun desa Duksari. Kanjeng Ratu. Oh, Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu ingkang Monggo sowan. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu ingkang sowan. Kanjeng Ratu yo ngomong. Radewi. Pripun? Aja diteruske yen cetengkrean iki. Ya. Nggih. Pripun Kanjeng Ratu, pripun? Ayo padha rukun nyawiji dadi siji Bangun desa Desa Kedung Sari. Cukup mekaten para pamirsa. Ketoprak coketan dalu menika namung sekedar hirup mawon. Dadose mboten pengin menyindir siapapun, tapi hanya sekedar hiburan. Seperti halnya yang disuguhkan para RT 1 sampai RT 13, dan mudah-mudahan di tahun ke depan perayaan HUT dan sedekah bumi berjalan lebih seru dan lebih gempar lagi. Dan saya ingatkan kepada pemirsa semuanya, ini hiburan, kula matur suwun sanget panjenengan saged rawuh kempal wonten lapangan poli mriki kanthi penuh berjubel. Niki kula aturi sepindah malih benjang tanggal 30 tepatnya hari Rebo Pon, malam Kamisnya diadakan selawatan. Nek hiburan teko, selawatan yo kudu teko. Selawatan akan lebih gempar lagi oleh saweran-saweran. Saweran kabeh. Oke. Mekaten. Cukup semanten kula lan para. Oh niki dereng lengkap. Pak Babinsa kalian Pak Babin Kaptipas kok ora melu munggah. Ayo munggah. Selamat Dirgahayu Republik Indonesia yang ke-78. Merdeka! Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.